Bagong isih nang kene. Isih ana perlu e. Ono perlu apa? Petruk iki pancen tak pikir-pikir ketoke nek omongan pinter ning jireh wonge. Ora wani tanggung jawab. Nek nganti Petruk niku mengke matur kali Ndara Nekula Sedewa, Ndara Nekula Sedewa ora bakal wani sowan mriki. Ndara Nekula Sedewa niku siji wong clingus. Loro Ndara Nekula Sedewa niku ora ndiyat njaluk ming genahke sebabe Prabu Salya wis kebacut sumpah biyen tau arep menehi negara Mandaraka ora ketang mung sak cuwil, ora ketang mung sithik. Mula nek Petruk wangsul nika merga Petruk wis judheg pikirane ora iso mikir, ora iso wangsulan karo Sinuwun Prabu Duryudana. Kowe arep ngopo? Kula ajeng genahke Perkara apa? niki wau. Wis tak newe wangsulan. Nuwun sewu, Mandaraka niku sing kagungan sapa? Mandaraka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya. Sing duwe hak menehi jawaban ming Prabu Salya. Sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kalih kula. Wong sing duwe meneng wae kok sampeyan rewel niku pripun? Lah, ketoke wong kaya ngene iki kok bener ngono lho. Edan kok Bener S1 lho. Sarjana Durjana. Durjana maling ngono lho. Sarjana apa ora? aku sing minangka dadi badal wakil. Ora ana ndum warisan kok wakil-wakilan ki ora ana sing jeneng tanda tangane kudu asli kok, Mas. Saora-orane cap jempol kuwi kudu asli kok wakil. Ha sampeyan nek pancen wakil terus niki pripun nek diwakil kabeh? Ora iso. Sinuwun Prabu Salya sing duwe hak. Wong kae Bagong nek ora sing wangsulan Prabu Salya ning paring pangandikan Prabu Salya, aja kok kon metu. Ora gelem kula ajeng metu saka negara Mandaraka. Petruk wis bali. Kajenge Petruk mulih ya men. Petruk mulih ra entuk gawe ming netangis karo Ndara Nekula Sedewa. Sowan tengersane Ndara Nekula Sedewa, "Ndara, niki kula entuk wangsulan saking Prabu Duryudana, kahanane kaya ngeten. Wong loro nika ming nangis. Satriya ora duwe bapak, ora duwe simbok, arep sambatro kakangane malah didukani. Anane ming do rangkul-rangkulan nangis. Mbangane Bagong weruh, Ndara kula do nangis. Luwung Bagong sing kudu iso nentrenke atine Ndara kula." Ora panglingi kirak Petruk sowan ning negara Mandaraka lah kok janur gunung Kadingaren. Panakawan sowan ning negara Mandaraka. Petruk padha raja sapraptanira Panakawan. Nyuwun mangapunten nun amit pasang Kalimantabi tinebene ing Ladoni Dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manung. Lakar kaleresan kula abdi panjenengan pun Petruk. Nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Mandaraka, namung dinten menika kula perlokaken sowan wonten negari Mandaraka. Kemareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya. Wis ndak tumpah kaya bombong tias ingsun ora liwat pangestu ingsun tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan paring pangestu paduka mawahana kabagyaning gesang kula sinuwun. Ora antaraning kowe karo Bagong kok lete suwe men. Apa mangkate ora bareng sareng lah kok kowe wis sowan lecak untara Bagong kok lagi sowan kuwi kaya wong ora rukun anake Semar padha-padha putra Semar kok ora rukun mboten kula rukun tetep manunggal dados tunggal lah kok Bagong le sowan keri endi Gong Kleru anjungan sebelah ya aku. Ceniningan kok kowe ora. Bareng tekan kono lho kok nyenyet aku. Bul sing negara Mandaraka to. Bagong padha raja sapraptamu. Pengentunipun Sinuwun Prabu Salya tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala sowan kula tebih saking rubeda. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepoda paduka. Jagat Dewa Bathara ing atase Panakawan kok tembunge gawe marem. Mekaten inggih. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Karepku nek sowan ngono kuwi lho Gong, ngomongane ora ting pletot, lancar, ketok nek anake Semar. Pangestumu wis sinau itu. Ha iya.
Ponokawan Bagong, Ponokawan Petruk padha raharja. Oh, sing dimatke aku sik ta, Tru. Pangestunipun Ndara Duryudana wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestunipun sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Ya Petruk tak tampa. Pangestu Tambanana, kula pun dinggo jimat paripe. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Petruk kandung bolong padha raharja samraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Pangestuku Tambanana Petruk, kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ponokawan Bagong padha raharja samraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya, tak tampa Pangestuku Tambanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Petruk kantong bolong padha raharja. Sinuwun Karna Basusena ing Awangga wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk ndak tampa Pangestuku Tambanana Petruk. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Ponokawan Bagong padha raharja samraptamu. Pangestunipun Ndara Karna Basusena wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong. Pangestuku Tambanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan amawahana kabagyaning gesang kula. Petruk wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget sowan mongko tanpa tinimbalan gage. Yen pancen saka karepmu dhewe kowe matura wigatine apa yen diutus bapakmu duwe perlu apa. Nanging yen to kowe diutus pundhenmu Pandhawa duwe atur apa kelawan aku ing nalindring Mandaraka Petruk. Matur sembah nuwun sinuwun. Kemareng kula ngaturaken tebasi ti sekul binung kelin kulon klapa. Ampun ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur rasa paduka Sang Nata. Ya Petruk ora dadi ngopo. Ing angka kalih sowan kula ngersa paduka sinuwun Prabu Salya menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening pepundhen Pandhawa. Duka kula niku ya bingung. Ing atasipun sinuwun Prabu Darmakusuma menika kadangipun kathah Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ning kok sing diutus kula? Niku terus kula rumangsa digunakake dening Ndara-ndara Pandhawa. Mula nek kula selaki kok kaya ora prayoga. Tumuli kula bidal lumarap sowan dhateng Garing Mandaraka. Dadi sing ngutus sira kuwi anak Prabu Ngamarta. Sanes. Lho. Tembungmu piye, Petruk? Panci kula menika bidal saking negari Ngamarta. Ning kula menika mboten dipun utus sinuwun Prabu Darmakusuma, nanging kula menika dipun utus rayine sinuwun Prabu Darmakusuma inggih menika Ndara Nekula Ndara Sedewa. Lho. Anakku Nekula Sedewa utusan kelawan sira Petruk nggih. Merga sareng kula nyuwun priksa, lah kok kula Den, kok kula sing didhawuhi supados wonten negara Mandaraka. Terus Ndara Nekula Sedewa paring dawuh, "Lah sapa to, Truk? Wong aku ki tiba ragil. Nek aku kongkonan ayaka, mengko ndak perkara iki ngabar tekan ndi papan. Mula kowe sing iso primpen nyimpen wadi iki, kowe tak utus ngersaning Kanjeng Prabu Mandaraka. Kowe matura apa sing tak weling?" Ngaten niku. Anakku Nekula Sedewa weling apa karo kowe? Lan bakal matur apa? Nuwun sewu. Duka saking sinten kula dhewe ya ora dong. Ning kok Ndara Nekula Sedewa niku prisa. Prisa nalika sinuwun Mandaraka tau tate ngucap sumpah. Nadyan Ndara Nekula Sedewa menika tasih bayi itu nalika semanten tinilaring Ibu Dewi Madrim kalih sinuwun Prabu Pandhu. Bocah nika dadi bocah lolo utawa kasarane bocah yatim piatu. Iya Petruk. Nganti sepriki wis iso mukti ngawibawa niku merga dimuktake karo kadang-kadange tuwa Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Truk, kowe tak jaluk gelem mbantu aku ya, Truk. Ewang-ewangono aku. Kowe nyawango aku. Sapa sing arep tak percaya liyane para Panakawan? Makdhek ati kula. Nyawang Ndara Nekula Sedewa niku pasuryane abing nika. Le matur groyok-groyok, le ngendika groyok-groyok. Ketok banget nek arep nangis. Matura Kanjeng Wae Mandaraka, aku mung pengin nagih janji kalian pengendikane sing wis tau kawiyos. Aja nganti dilalekke Nekula Sedewa, aja dikiwake
Nekula Sedewa aja dikuwalonke. Merga kabar iki aku ngerti nek putra-putra mantu ditimbali rawuh ana ing Mandaraka. Kaka Prabu Duryudana, Kaka Prabu Baladewa, Kaka Prabu Karna ing Awangga katimbalan sowan. Kanjeng Wong Mandaraka bakal paring ora ketang sithik-sithik kamukten negara ing Mandaraka. Lah mula kowe sowana, tanjena marang Sinuwun Prabu Mandaraka, Kanjeng Wong Prabu Mandaraka, kahanane Nekula Sedewa iki piye? Ngaten niku. Kula ya melas. Ning niki ya resiko. Mergo nek nganti mireng Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa, panjenengan prisa ta watake Ndara Werkudara, watake Ndara Janaka mesti duka. Wah. Nekula ming mukti kok ngemis-ngemis kaya kakangne ora sembodo. Mesti ngoten niku. Janaka nggih ngoten niku, wong mula niku nderek Ndara Janaka suwe, watake ngoten niku. Nekula Sedewa ming arep mukti kok dadak njaluk Kanjeng Wong Mandaraka. Apa kakang-kakangmu ra iso muktekke? Kowe tegese ngiyas karo kakang-kakangmu, ngilani dadane karo kakang-kakangmu. Ayo, yen kowe ora gelem manut karo wong tuwa, minggato aku ora sudi nyawang rerupanmu sing kaya ngono. Niku Ndara Janaka pambegane kaya ngoten niku. Mula niki aja nganti kawiyos dening sinten kemawon. Kula matur sinawun Prabu Saryapati ing Mandaraka, kula nyuwun keterangan. Nek pun pikantuk keterangan kula ajeng wangsul ndara nekula entuk pinten meter. Malah niki diweling sisan kon sak sertifikate ya ta, Kang? Heeh. Nek ora ngono ndak mung apus-apus tok saiki, nek ora mung nyata didelok. Upamane Sinuwun Prabu Mandura paring lahan Mandaraka sak cuwil apa sak propinane ning kudu disertifikati. Nya, Petruk iki aturna anakku Nekula Sedewa, iki lemah iki kon dadi darbeke Nekula Sedewa, wondene sertifikat iki men digajekke Bagong. Biasane ngono kuwi ngomong. Wis ngomong sapa? Aku ngono. Kuwi nek omong senengane ora mungkin Ndara Salya kok menehi sertifikat karo kowe. Mbok menawa butuh dit. Lho. Ndara Salya kok butuh dit iki butuh dit nggo apa iki ratu e, Gong? Ratu ki sasa ya kekurangan lho. Ora ana ratu ki malah wong sugih-sugih ngono kadang kala sok kebingungan golek dit. Nek kaya awake dhewe iki malah kepenak kere ngene wis ra gagas, watone iso gaglak wis penak uripe. Matur mawon atur kula menawi dipun paringi utawa atur kula menika katampi matur sembah nuwun. Nanging menawi boten sabab saking menapa kula nyuwun dasaripun menapa panjenengan padha karo nguncati sumpah sing wis dingendikake dhewe niku mboten apik. Cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangaksama sinuwun. Kula nyuwun pangapunten nyadong dawuh timbalanipun Sinuwun Prabu Saryapati ing Mandaraka. Jagat Dewa Bathara. Ana Prabu Mandura wonten dawuh. Kawontenan kados mekaten menika kula nyuwun pertikelipun jenengipun anak Prabu Mandura ingkang kapitang anak kula mantu ingkang sepuh piyambak Rama. Menika margi ingkang langkung mrayogi. Gandeng samangke kula Sedewa sampun utusan kalian Petruk kantong bolong kula aturi nglegani dhateng manahipun rayi kula kekalihipun kula Sedewa. Panjenengan paduka Kanjeng Rama kedah paring mboten kitang sekedhik inggih menika laladan negari Mandaraka. Sageta kinarya mukti kadang kula pun kula Sedewa. Samangke menawi jenenganipun mboten peparing, wah, kula nuwun pangapunten. Setunggal damel gela manahipun putra Nekula Sedewa angka kalih. Dewa tartemtu badhe midhanget menapa ing sampun paduka ngendikaaken dene Nalindra ing Mandaraka lincak dhateng prasapanipun piyambak. Ih, menika Gambil, anak kula Ngastina wonten dawuh. Petruk sowan monggo nyuwun keterangan dipuntus dhateng pun Nekula Sedewa babagan negaring Mandaraka. Kula ingkang badhe baring wangsulan kaliyan Petruk kandung bolong Rama Prabu. Jaja muntap ler kinata duka yayasinepe. Petruk kocak mundarandir. Hitep nyomangolon caka wadanane rombaranang ing Petruk, lho nyuwun pangapunten menika Sinuwun Ngastina. Ya. Kok nyuwun pangapunten
jumeneng wonten ngajengan kula, aku ingkang bakal menehi mangsulan karo kowe. Babagan Nakula Setiwa kene kepengin ngrengkuh negara Mandaraka ora ketang sithik kudu njaluk warisan negara Mandaraka. Oh nggih. Lah kok mboten Kanjeng Sinuwun Saryawati? Aku menurut dadi batal wakile. Kok mboten putra mantu sing sepuh piyambak kok malah putra mantu sing nomor 6 piyambak menika dados pundi? Ora sah cerewet budaya aku gelem. Aku sing mangsuli kowe ora gelem napa ucape Duryudana ora sata tampa. Wala keras iki kok. Aku malah kaya ngene, wis nek kuwi sing wangsulan cetha dadi masalah, Truk, yakin. Asli wis tak arep kowe nganggo pawadan Ndara Nakula Sedewa niku wong lola, Ndara Nakula Sedewa niku wong ora duwe bapa, wong ora duwe ibu. Nek mungsuh ratu siji iki wis tenan, wis pahit, Truk. Iki ra dirasa kamanungsan kok. Iki nyumbang yatim piatu ya ora tau. Ngekeki wong sing ora tau, ora iso mangan ya ora tau, ora iso nyandang ya ora tau. Sugih ya sugih mergo cetil kuwi kok. Gong, lambene iki sing apik ora. Ora apa-apa krungu mbok ben wong nyoto. Aku ki nek omong nek nyoto ora masalah dirungokke karo sing tak unekke iki. Nek nesu tandangane. Tandangi piye? Maksude ya tak tandangane karo kowe barang. Lho kok karo aku barang iki piye? Aku ra wani kok. Wah, lah piye ya wis berarti aku rasa omongan. Kok rasa omongan ora, Pedro? Nun. Aku ngejak guneman karo kowe. Nggih, kersanipun kowe bali. Bali pripun? Kondo karo Nakula Setiwa. Kondo pripun? Yen Nakula Setiwa ora bakal entuk kahanan negara Mandaraka. Mergo kudu nyawang karang kahanane, dheweke dudu putrane Nalindring Mandaraka, angka loro dheweke hamung putrane kadange Nalindring Mandaraka, tegese ora entuk babagan negara Mandaraka. Mula kowe bali, ora usah dadak wani karo Sinuwun Prabu Saryapati apa meneh kowe nyentulane rembuke Duryudana, kowe bali. Kowe ora usah melu-melu perkara iki, kowe bali yo. Oh nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Nyuwun pamit madal pasilan. Kula tak masuk ngantos Sinuwun Prabu utawa matur sanesipun Ndara Nakula Sedewa nek napa sing digendhekake Ndara Ngastina menika minangka badal wakile Sinuwun Prabu Saryapati. Yo. Yen Nakula Sedewa ora trima ana adu arep karo Duryudana. Nun nggih, nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bagong isih nang kene. Isih ana perlu e. Ono perlu apa? Petruk iki pancen tak pikir-pikir ketoke nek omongan pinter ning jireh wonge. Ora wani tanggung jawab. Nek nganti Petruk niku mengke matur kali Ndara Nakula Sedewa, Ndara Nakula Sedewa ora bakal wani sowan mriki. Ndara Nakula Sedewa niku siji wong clingus. Loro Ndara Nakula Sedewa niku ora ndiyat njaluk ming genahke sebabe Prabu Salya wis kebacut sumpah biyen tau arep menehi negara Mandaraka ora ketang mung sak cuwil, ora ketang mung sithik. Mula nek Petruk wangsul nika merga Petruk wis judheg pikirane ora iso mikir, ora iso wangsulan karo Sinuwun Prabu Duryudana. Kowe arep ngopo? Kula ajeng genahke perkara apa? Niki wau wis tak newe wangsulan. Nuwun sewu, Mandaraka niku sing kagungan sapa? Mandaraka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya. Sing duwe hak menehi jawaban ming Prabu Salya. Sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kalih kula. Wong sing duwe meneng wae kok sampeyan rewel niku pripun? Lah, ketoke wong kaya ngene kok bener ngono lho. Edan kok bener S1 lho. Sarjana Durjana. Durjana maling ngono lho. Sarjana apa ora? Aku sing minangka dadi badal wakil. Ora ana ndum warisan kok wakil-wakilan ki ora ana sing jeneng tanda tangane kudu asli kok, Mas. Saora-orane cap jempol kuwi kudu asli kok wakil. Ha sampeyan nek pancen wakil terus niki pripun nek diwakil kabeh? Ora iso. Sinuwun Prabu Salya sing duwe hak.
Pokoke Bagong nek ora sing wangsulan Prabu Salya ning paring pangandikan Prabu Salya, aja kok kon metu. Ora gelem kula ajeng metu saka negara Mandaraka. Petruk wis bali. Kajenge Petruk mulih ya men. Petruk mulih ra entuk gawe ming netangis karo Nandara Nekula Sedewa. Suwanten ngersane Ndara Nekula Sedewa, "Ndara, niki kula entuk wangsulan saking Prabu Duryudana, kahanane kaya ngeten. Wong loro nika ming nangis. Satriya ora duwe bapak, ora duwe simbok, arep sambatro kakane malah didukani. Anane ming do rangkul-rangkulan nangis. Mbangane Bagong weruh Ndara kula do nangis. Luwung Bagong sing kudu isa nentremke atine Ndara kula." Jagat Dewa Bathara Paman. Wonten dawuh. Pripun? Pancen cah siji niku pekok tenan. Yes, anggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah trewet ni. Rasa melu, apa meneh kowe sing ngene kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandum warisan. Kowe kok nyelo-nyelo, kowe iki ora ning negarane dhewe, ora ning negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kowe. Paman, Wonten dawuh badhe wangsulan majeng mriki. sampun mboten mawon. Ndak malah kewirangan, Ger, malah ngrekoso urip kula. Kowe kudu lunga. Mboten ajeng lunga. Bagong, Wonten dawuh. yen ora lunga tegese kowe wani karo Duryudana. Lho nuwun sewu, kula nek ora marahi, kula nek diwarahi niku nek upama kula landhesane siji bener niku ambok karo sapa-sapa kula ora wedi. Nah niku patokan kula mung ngoten sinuwun. Tur kula teng mriki nggih bener wong sing duwe negara dudu sampeyan kok sampeyan sing paring dawuh, sampeyan sing mangsuli. Emoh. Kula ya bener merga kula kepengin midhanget sabdanipun Prabu Salya Pating Mandraguna. Mandaraka. Saking mempengku kleru. Aku anake mantu. Luwe-luwe anake mantu. Nek kowe ora ngepek anake Prabu Salya, kowe ya dudu anak mantu, kowe ya dudu sapa-sapa. Sing duwe hak ming Prabu Salya. Yayi. Bagong menika nadanipun menapak-menapakaken dasaripun leres. Panjenengan wayu pawadan menapa-menapa tartemtu kawon. Mila kula aturi ngawon, tinimbangane mangke panjenengan malah kewirangan. Yayi, menapa dipun ngendik aturaken Bagong menika cocok tuwin leres. Jagat Dewa Bathara. Lagi iki Duryudana kalah omongan karo kere. Mula aja sok ngina karo kere, giri lusi jalma tan kena kinira ya. Wujute kaya ngene iki ning aja disawang wujute. Iki lagi kondiang aku. Di streaming to iki padahal wong akeh do ngerti nek Duryudana kalah adu argumen karo Bagong. Argumen ya apa? Argumen niku napa? Mbah. Aku ki iso omong ra iso jelaske. Iso maca nang koran-koran kae. Malah kewirangan. Mungsuh Bagong ora iso nanduki omongane Bagong. Paman dos pundi-pun Lenggah mawon ingkang sekeca kajenge anak Prabu Salya ingkang paring dawuh nuwun sewu sinuwun Salya ingkang paring dawuh. Bagong, Wonten dawuh. Aku durung iso menehi keterangan sing gumathok. Sampeyan ampun melu-melu lho. Sampeyan aja melu-melu Prabu Duryudana lho, duwe adeg-adeg lho. Ratu nek ra ndek adeg-adeg mung rubo-rubo gedang. Sing kene ambruk rono sampean ambruk rono, sing kene ambruk mrene sampean ambruk mrene. Nggo ngopo gunane dadi ratu? Kudu duwe penemu dhewe. Babakan Ndara Nekula Sedewa niki sampean kudu iso nengahi ora mung sak penake dhewe. nduraku kono ngomong piye? Lho, lah piye biasane omong kok kono ngomong piye? Angge omong biasane pripun? Aku durung iso nengahi, pikiranku isih bunek. Aku kudu piye kelawan anakku Nekula Sedewa? Monggo aku wis kebacut sumpah. Monggo sampean ajeng nglincati sumpah sampean monggo. Ajeng maringi kali Ndara Nekula Sedewa niku ya langkung apik, luwih becik. Bangane sampean ratu dunekke blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sintik. Omongane ra iso digoceki. Nek cara kula malah isin. Ya wis. Yen ngene kowe mengko nusula Petruk nggih. Baliya ning kasatriyan Sawujajar Bumi Ratawu. Nggih. Yen to apa ingkang
ature anakku Nagaradewa lagi ndak pikir ning aja kuwatir mesti aku menehi sarta peparing karo anakku Nagaradewa. Nah, ngono lho. Dadi ketok tentrem kahanane. Ngoten mawon malah prayogi, ngoten mawon kula nek ngoten kula nyuwun pamit. Ya. Ora ketang durung ana keterangan sing gumathokne wis ana trontong-trontong sulake pepadang. Ya. Sampun nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun. Sinuwun Duryudana kula nyuwun pamit. Ora caturan karo dapurmu. Ora caturan ya wis. Aku ora caturan karo kowe ya ora apa-apa. Aku bali ya seng. Kurang ajar ta. Aku ki patih kok mung disengseng. Patih mambu kok. Mula jenenge Sengkuni. Iya sing ati-ati Bagong. Ya ngono wae penake nang kono. Iya wis ora kurang kepenak. Sinuwun mandura nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati Bagong. Nyuwun pangestu mugi-mugi kula iso madhangke kahanan iki kaliyan Ndara Nagaradewa. Ya sing ati-ati. Ndara Karna kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun cekap semanten. Ing dados atur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangasami kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati.